ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Miang Jimat Liwasada. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek. Sampeyan ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nekke Sri Prabu Ndwarawati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndwarawati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndwarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya betes wono bebat tegalan. Ndrewile kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndwarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe wis mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa, mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku munekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Puraga Wili wates kok kesabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, mengadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak pen. Ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es wae piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ngalembono karo kowe. Nadyan ora rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsa, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Ora diajeni ya. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikiranku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Ponokawan Mitra Padhararja sapraptamu. Wilujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Ponokawan Mitra wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenenganing ingsun Ponokawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira, nggih. Sababe apa kok utusan nglawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara, kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Mbok kok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon.
nek bengi ya ora gelem mlebu omah ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pedhak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya pono kawan nggih. Lah kahanan ing konten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to Pak? Nek bapakku duwe pepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen isih cilik dikula pentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas. Kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng wae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ku ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang kunjung pasir wukir loh jinawi gemah ripakarta tata raharja. Ning pirang-pirang taun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral nggih. Kuwi apa Petruk? Oh iya lali ya. Biasanya aku ngomong karo piai-piai terpelajar. Lah iki nalindra, mongko nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko ora gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak benere dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani Truk iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku niat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Wong bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing mati saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saluka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya Petruk, nggih. Lah terus kersamu piye Pak? Kula matur ngoten, terus Bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Merga apa, Truk? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine.
dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo kepunden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro nggih wis Gong kowe kok kaya ora aktif to mengko dhewe tekas apa urung kok gurung aktif ampun sae rung tuku kok aktif maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora HP duwe pertama glelenge ra jamak-jamak sapa-sapa dipoto sapa-sapa dijak selfie marah dadi ha iya mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darma Kusuma heeh mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Kersa renggah eneng Karang Kadempel apa ora Petro dalem Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen oh nggih nanging 5 cacahe Werkudara Janaka kelawan kembar oh mestinipun ngaten aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro kula semanggaken Sinuwun malah langkung prayogi Werkudara oh piye Dimas miturut penemuning Siadi rasa dadak nganggo mbok tari apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Klima Sada Petro nun omongo karo bapakmu yen pancen butuhke Prabeya yen pancen butuhke dana aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati kurasen aku ora bakal wel Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang Petro kantong bolong kandha karo bapakmu yen Ndadipati Madukara isih kurang mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa kanggo kecukupaning bapakmu Petro alhamdulillah gong poin gong lumayan aku arep daftarke dadi bendahara lho bendaharane sapa bendaharane Semar oh ngono ya nah Semar nyekel duit grusah-grusu kowe nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asal-asasi terus samangane rasa sok aneh-aneh ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan malah ming remuk ora karu-karuan nggih matur sembah nuwun sinuwun malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken ninggal budal wonten ing Karang Kadempel Sinuwun Prabu Darma Kusuma Panakawan Petro wonten dawuh satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada oh ngaten iya kangge napa kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negari Ndarawati ketaman pegebluk lho Ndarawati ketaman pegebluk iya Panakawan Petro mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi krana Koko Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Petro oh wis gong mall besar piye maksudnya awak dhewe bali kukut iki kok kukut lesuwan mrene kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati sebabe Sinuwun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada lho ha kanggo ngapa Ndarawati ketaman pegebluk Ndarawati ketaman pegebluk heeh terus isane Waluya Nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada monggo le rawuh dhisik Sinuwun Ndarawati timbane awake dhewe Ngamarta ki peraturane iki antri kok sing dhisik ya didhisikke
sing keri ya dikerekke mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup wis kalah star karo Sinuwun Ndarawati yo le mulih yo sik kok sik piye kowe terus piye kowe aku ora iso matur apa-apa wis entek pikiranku Sinuwun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petruk kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndarawati uga mbutuhake pustaka Jamus Klimasada mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk modar wis ora iso piye-piye mulih seneni bapak kowe duwe ide ora Gong kowe duwe ide ora duwe nang ideku ki engko kisra piye wani ora kaya aja iki ning ratone nek kowe ora wani ya mulih nek kowe wani aku tak maju pindah lemu tengok kono kowe nang mburi kene aku tak matur ning kira-kira engko piye kedadiane piye ya ketoke kedadiane geger wong aku ki wong ngawur soalé truk ning ngawurku landasane siji lho apa bener mung kuwi tok nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah ning nek landasanku bener wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni ya coba saiki kowe maju kene aku tak ganti nang mburi heeh ngene ya wah ngati-ati lho Le wis tenang wae wis tak pikir apa kae kowe pokoke ngasul tengok kono heeh midhangetke pidatoku oh iya ora kaya kowe terus dak-tredok ning ngrampungi karya ngono kawan Bagong arep matur apa lho namung dados wakilipun Petruk kok Sinuwun iya kula ajeng nyuwun prisa Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kagem dinggo tumbal negara Ndarawati sebabe Ndarawati kenging napa kena pagebluk stop cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih iya Bagong wangsulana siji panjenengan percaya Ndarawati ke taman pagebluk mestine percaya Koko Prabu kuwi kadangku sepuh arep kadang tuwa iki nuwun sewu iso lho ngapusi dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono ngaten dasar kula mang penggalih bener apa ora pagebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah kok aja nganggo adalah barang ayo aku sok anu ya nun sewu nggih basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa iya ora apa-apa nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe apa ta sebabe kok ke taman pagebluk merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani kon manembah ya ora gelem kon tumindak apik ya ora gelem anane mung tumindak ala anane mung tumindak jahat niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku saengga wewengkon mriku dipun sebat ke taman pagebluk iya bener nggih terus saniki sampeyan kula aturi menggalih jagat niki negara pundi sing ratune jahat Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya niku tegese Prabu Ramawijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate iya Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana niku ratu jahat Kurawa niku angkara murka niku ora ke taman pagebluk ayem-ayem mawon tentrem-tentrem mawon terus saniki panjenengan penggalih Ndarawati apa bedane karo Ngastina bedane apa Bagong weh lha iki piye ta iki kok takon terus aku asline cerdas ming sok gaya ta terus ah iya bedane Ndarawati kali Ngastina nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro siji Sri Bathara Bagong mantel jasmu Sri Bathara Ramawijaya angka loro Sri Bathara Kresna ta
niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing gede kewajiban memayu-ayuning jagat niku Bathara Wisnu. Nah pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya terus ayo ora apa-apa ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ke Taman Pegebluk kok Ndorowati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pegebluk niku perlu dicek dulu sampun ngantos sampean kelintu. Saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingi Sinuhun Prabu Ndorowati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndorowati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ke Taman Pegebluk niku menimbulkan sawijining sasamainge no. Sabar aku ki arep Indonesia apa Jawa wayang kok Indonesia mujudaken nuwaken satunggiling pitakonan apa bener Ndorowati ke Taman Pegebluk angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi nggih garis ngandhapi garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to oh iya sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho nuwun sewu niki mboten ngarani ya nek niki kresna tenan nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuhun Prabu Ndorowati jebule dudu kresna tenan lah panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa Pandhawa ora ngerti Pustaka Jamus Klimasada ilang Pandhawa ora ndek kekuatan lah wong sing ora seneng karo Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti ayo piye kok meneng wae iki karo ratu kok njurpe kok meneng wae ora pripun cocok mboten omongan kula niku waton gelem omong gelem matur ning kula anggere duwe waton nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur ngoten nek niki panjalmaning mungsuh pustaka wis kebacut digawa lek arep goleki nendi lek arep ngelarah nendi ngrekoso wis Kurawa krungu Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada Kurawa tumindak elek Pandhawa kesia-sia kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta kawula uripe wis ora tentrem digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane kirang cetha paningale nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun manus maning jajaran sukertaning bawana iblis lanate Bagong kono terus rampungi lho kok rampungi piye ta kowe iki kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi nesu ae wonge nesu kowe ngelokke ngawur kok kowe ngarani Sinuhun Ndorowati barang palsu ya anggap apa wis kono tandangi kowe piye lho aku ora ngomong apa-apa kok
Wegah aku nek tok duwe ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke, kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngono nek kok gelut kowe ya, Tru? Wus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti nek durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbaler ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampeyan kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalah ya apa? Yen ora keliru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh. Ingkang bakal nglebet pustaka Jamus Minang Jimat Limasota. Ya ora? Ayo kowe muni yo. Muni ya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndorowati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndorowati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndorowati ki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tan trimane Baladewa. Kowe kudu nampa paukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Patohnya lho. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Wah. Tak kira lambune Bagong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Minang Jimat Limasota. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mung entuk wedang segelas kula ya mung entuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sri Prabu Ndorowati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndorowati. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndorowati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedes wono Bobat Tegalan. Ndrewine kaya grojokan. Kowe wani nges marang Yayi Prabu Ndorowati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gecokmu, kowe iki mung batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Sampeyan suwe iso mangkelke kok. Ora basa karo sampeyan aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa, mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek nek panjenengan niku menekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula Kuraga Wilih wates kok sabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek wani karo aku ya ngadu jejeg. Ayo, aja ndeplok nang isor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Sakarepmu. Iki piye iki kok ya sakarepmu? Ngono nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun?
nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, mengadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampean. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duneke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampean yo ngeyel kok. Sampean niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duneke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibedakake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ah, iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen, mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki duit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gejangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Pak sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora ngerti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene sing mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susuke tratapan Gong. Arep dadi apa kowe nek ngomongamu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu sono ngegrab minggat ngono. Kok digawe decar kon ngegrab. Kowe iki ngisru-ngisru kuwi, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye? Nek dadi perang piye? Lah tandangan. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngurungke le Mbahong Kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar ki mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun Kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, jebol gayu wulan, utung entung lintang, tange kelakone jepak wurunge. Bong, le sadar le. Sinuwun mandura dadak rasani bapak. Pingenane ana wong nglirik bapak kowe dipecel ndase karo bapak.
Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi Gong. Gong iki nang negara Le, sabar kok ndak kliwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kudus kowe. Tekene ra tekan Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Ndarawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong saking, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngapa iki? Saking kesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho Bagong, ae nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Nek ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadana wong sedungo jembaring bathuk. Nadana wong sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu e. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe sayembara perang. Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedeni sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Jimat Limasada. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang boyong Pustaka Jamus Limasada. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti papane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Limasada. Halo. Kok dadi bacangku? Kok sing mati urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantangke nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Omongmu iki piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, omong salah kata. Maksudku badange Bagong las kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti oleh wong neter kadedean. Omonganmu iki nanti papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe. Yo. Kok bali rene to, Kang? Ameng aku si Baladewa kok pira kowe? Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik. Dhewe bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng. Tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu rangkul cagak terus balik ngono lho caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik to? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge ya durung apa tenanan lho ndelok wayang. Ha terus ki piye? Wis ana tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane. Bagong wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena apa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darma Kusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng.
Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngertina rak Bratayuda. Nek aku karo Prabadewa Bratawuda. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madheg Senopati sinten. Iya. Kalungi kembang ora. Madheg Senopati. Kalungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Donya diwur-wuri kembang. Kayak wong modar. Ada mbok menawa aleman bareng. Kana to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Aku nek aku nang temandang dhewe aku mau. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya soko. Nama nesu mboten? Ora. Tau nek nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ha ya, ora. Mendeli-mendeli tak culek matamu kowe. Nyuwun pamit nggih sing Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Aja sakit Ndara Janaka. Nyuwun pamit nggih Ndara Werkudara. Udu minggir. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Kresdewa nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya sayang. Nggih. Sing atos-atos ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta kok sayang iki. Apamu e? Mantan. Kula boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Dianggap luput tumrap negara Ngamarta. Wis rasa susah, rasa sedih. Aku sing mau wani nandingi anak-anak Pandhawa tak lakonane to. Kowe wani? Wani ngopo wedi? Pokoke nganggo tekan kene rembugan sing apik-apik, nek ora kena dijak rembugan apa boleh buat. Lah iya. Awak dhewe wong cilik ora kena didak-idak sak teruse. Wong cilik landesane bener, sapa wae sikat truk. Ya manut karo kowe kok. Heeh. Keparanggul mungguing ayuda kebawanyo bentar bawanyo bentar kebawanyo mungguing aloko Durantasena iya Petruk iya Bagong. Enten apa kok pasuryane kaya duka? Aku didhawuhi dening Siwa Mandura. Didhawuhi dening Prapak di Baladewa kon goleki kowe. Nek pun ketemu, nek wis ketemu aku kon bondo tanganmu kon ngrincung sikilmu. Ngandel ora, Baladewa ki arep ora atune seneng ngapus-apus ya kae. Hooh.
mesti iki kuntul dikandhake dandang dikandhake emprit. Ha iya. Lakon sak nyatane diceritake beda karo anak-anak Pandhawa, men anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe. Nek anak-anak Pandhawa nesu awake dhewe, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaja ben gelem ngrangket awake dhewe. Penyakit tenan kae Baladewa. Piye, Kong? Wis diwangsuli wae. Nek jane aku kandha karo kowe ya, Truk. Nggih. Aku ora tekan atiku. Mergo kowe iki tau tate ngomong karo aku, kowe tau tate ngudang karo aku. Oh, nggih. Lah terus aku tak takon karo kowe jane masalahe apa? Nah, iki cah apik iki arep ora do gendro ning apik iki. Nek tak omongane, Truk. Iya, omongane. Jan-jane niku kula kalih Petruk mboten salah, Raden. Ndara. Lah kok Siwa Mandura dawuh karo anak-anak kon nyekel karo kowe. Mergane nika pancen wonge sarak. Ngoten. Sinuwun Dwarawati, sinuwun Prabu Baladewa rawuh teng negara Ngamarta. Ya. Wigatine ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Limasada merga negara Dwarawati ketaman pegebluk. Oh ngono. Heeh. Terus kula kalih Petruk teka. Niku dikongkon bapak merga bapak kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan nika ateges uripe para kawula sak negara Ngamarta niku embane urip teng kayangan kebak karukunan, kebak unggah-ungguh, kebak tata krama kamanunggalan. Ning syarate Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel sareng kalih pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Terus geger. Geger piye? Padu antaraning kula kalih Prabu Baladewa. Lho. Kowe wani karo Prabu Baladewa? Lho cah gleleng padake. Kula wani merga kula bener. Kula ndakwa Sinuwun Dwarawati niku nuwun sewu panjalmaning mungsuh. Ing atase negara Dwarawati niku dilenggahi Prabu Kresna titising dewa kok taman pegebluk niku ora impossible. Wah, bahasamu. Lho niki teng sekolahane. Impossible ki apa, Gong? Odol dengkulmu melacot. Impossible ki tidak mungkin lho, ora bakal kelakon. Ora bakal kelakon to. Nggih, Pak. Iya. Aniku dadi dukane Prabu Baladewa. Wanur malih jalanan bagong dapure kaya ngene. Kula dunekke kere, dunekke ra duwe, dunekke wong was pokoke entek amek kurang golek. Ning kula ora masalah. Kula dunekke kere ra apa-apa, bareng nyandak Semar. Lho, nyandak Semar piye? Semar eno Baladewa muni. Bagong, saiki kowe bali kandhara bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo gitoke. Ming Semare kok bangun kayangan iki terus gablek apa? Semar ki wong ora duwe, Semar ki wong melarat. Aku dadi sak kepenake dhewe ngunekke sak kepenake rasa digoleki apa-apane terus dipangan wae. Wis digoleki lomboke ya wis ora ana. Kok omong kok iso nyember tekan ndi-ndi to? Anake kok diuwak-uwak ora dek dimplok. Kene iki lho ndelokke melu ngelih. Oh, caiden. Nah, Semar dunake ngoten niku. Lah kula nesu bapak kula niku sing kula ajene. Lah iya. Saniki coba kula tak takon karo sampean. Takon apa? Upamane sampean niku ketemu karo wong niku unek-uneke bapak sampean. Antasena wae anake Werkudara. Werkudara kae wong drogak-drogok. Ora iso basa, ora iso ndodok. Kae nang kamar mandi piye jajelen? Nek ora iso ndodok. Lara ora atine. Wong mau tak jotosi mergo ngino bapakku. Padha aku. Aku ya mbelani bapak wani karo Baladewa niku. Mboten tok mbelani sapa-sapa. Oh, lara-larae ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Wah, untung kowe tak ajar. Untung ada saya. Nek ora ngono mesti kowe tak polo mergo aku wis metu-metu dawing Siwa Mandura. Terus piye iki? Aku ora iso nyekel kowe. Aku ora iso nyekel terus piye? Lah kae kakangmu ae Gatotkaca karo Antarja kae piye? Nek tekan kene aku diajar ya terus. Mesti modar. Piye kuwi? Nek pancen sampean niku benerke kula ya aja mung meneng wae, ning belani kula. Ngene wae. Tak bilani, ning aku bilani salah siji. Salah siji piye? Engko nek Kakang Garwaca tekan kene arep nyekel karo kowe wanenono. Waduh, wani ya ilang ndase tenan.
Bagong wani karo Garuk kok potol ndasmu. Wah, terus diganti pucukan rek. Tenaming tingil-tingil. Ora kuwatir. Aku ngewangi karo kowe ning aku tak ngewangi Petro. Carane aku manjing ning awake Petro. Wah, mbok kula mawon. Moh. Ora sedeng awakmu. Sedeng mawon iki melar awake. Moh. Petro wae. Mun soalé kowe iki wonge gleleng ndatok nggo ngopo-ngopo. Tur dasare kowe iki wonge clemer. Nek aku mlebu ning awakmu kowe pinter, kowe didaya tok nggo nyopet ning pasar malah aku sing kewirangan. Alah. Saiki wis ora. Nambian saiki wis ora, saiki mung sok ngutil. Padha wae ora. Aku tak manggon ning awake Petro. Mun nek Petro Kakang nggo tekan kene, Petro arep dicekel, kowe arep dicekel, pasrahke Petro. Ben Petro sing perang karo Kakang Garwaja. Walah, mbok kula tak gleleng sekali-sekali wis. Mlebu teng mriki, ngono bleng mantan kula dimong sampean mlebu teng awak kula, wah, kula gleleng. Moh, aku ndelok potonganmu wis ora seneng. Kowe soalé wong gleleng ku ndak tok nggo sing aneh-aneh. Punten, kowe mlebu mriki. Kok tak gleleng, yo. Walah, Tru, mbok yo. Aku ya, Tru. Ora, Ndurantasena karepean ning nggon aku kok. Kok kowe kok aku, Tru. Emoh ya ben ning kene kok ya. Wah, kowe iki kula mawon, Tru. Emoh. Awak kula anget. Ya men awak. Penak teng awak kula. Emoh, aku tak ning awake Petro. Tru, nun ngambet ambegan. Petro sing ngambet ambegan udu kowe. Walah, Danu. Kowe banci ladan. Warta irane apa-apa aku ora manut, mbok aku arep mlebu ning awake Petro. Ngambet ambegan, Tru. Nggih. Titi prani manganak anong ari jotho. Mbak lumembak lamun mambeng lerombak ing samudra hanglo. Oh. Kok ya iso maslep ngono ya, Tru? Ah ya Ndurantasena iki ayampu kok, Tru. Nun. Wis kowe nek wis tak nggoni ngene iki kowe ngopo-ngopo iso kelakon, tur kowe dadi satriya digdaya. Kowe dipateni ra iso mati, dilarani ora ngrasake lara. Wah, gleleng tenan iki ta. Terus kula iso napa mawon? Iso ambles bumi, iso mabur sakarepmu saka dayaku. Weh. Ding. Modaro. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem, kaya go goreng ya entek. Ya unek-unek iki Ndurantasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles dene nggih, Den. Yo, ambles ombi. Carane pripun? Ngambek-ambegan terus ngelekar. Ho! Halo. Ding. Pujak-pujak kan jegluk sapi tang ndasmu. Wih, ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Kilo, gong. Wah, jan waduh. Wah, siple liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Tru. Fotoke dungkulmu. Oh, medun, iya. Apa kuwi? Aku menteri-menteri kowe. Wah, anggere Ndurantasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge banci ladan. Petro. Kae tandangi kono. Ana sing wis ampuh kono. Potol ndasmu. Apa kok juru muja-muja kelak? Elek kok elak. Muja-muja kelek. Pripun, Den? Petro, aja mlayu aku bakal nemoni karo kowe. Aduh.
Nuwun sewu, Dek. Kula mboten ajeng ngantem sirah. Ora. Kapamupun dipotol mawon. Glelenge ra jamak-jamak. Mampus kowe. Wis ora bakal iso nglawat. Ayo Sambato. Ajeng dinamake Ndara. Potol siramu. Potol wae. Anggepe apa? Pun dipotol mawon. Iki Kakang Bagong. Sengit aku. Glelenge ra jamak-jamak. Aduh mati kula Den Sambato. Niki mboten cangkang-cangkang niki ora cangkang niki. Niki gurune mlintir niki. Ya wen. Tak bablas tak pelintir tugel gulumu. Pun derek mawon ajeng mang tugel. Mangane men diplintar-plintir ngene iki malah lara pedes. Pun ya ditugel. Mati dereng aku. Pun monggo mampateni boten apa-apa. Sambato. Arep aku kudu ngakoni yen to aku tegel karo kowe. Marang bapakmu Semar lakonane. Aku ora bakal wegah ning sing wigati. Bu. Mangkel aku. Goleki kok angel. Wis wis. Yo. Ampun pekan. Wis tak mlebune awakmu. Kon merem kok. Aku tak mlebune awakmu yo kok. Nek sak mlebune awakmu aja kudulanan lho. Nek kudulanan awas. Ngono wae yo kok. Mergo aku wegah nek kowe ndang gaya aku wegah aja nggo sombong aja nggo umuk. Ora. Wis tak mlebune awakmu ya, Gong. Nganti kepentut-pentut ora. Lah tak kene ndi? Ah wis mlebu ket mau. Lah sing ngomong ki mau? Aku. Oh setane. Kok arep pedhot-pedhot napase. Tok. Gus, Ngopo? kok ora iso ambles bumi? Lah wong aku iso mong nek ambles bumi iki manteng pangestine ngampet ambegan. Oh iya lali aku. Ceniningan kuwi jenenge kesusu ora, wis. Gong, tak ajar lho kowe. Gong, iki kok diteterke. Kapora kowe. Kok tak antir tenan iki, Gong. Gong iki kok dibleseke sak dodo iki lho. Gong, ayo kowe glelengo saiki. Oh titenono kowe. Penyakit ora. Diumbulke saka isor. Kapok kowe. Kene jedul. Mabur. Wah, jios tenan iki. Grimes po ya. Kok tetes-tetes iki. Nah, setan lo. Wanjal maning jajalan tenan. Udane truk. Ra. Oh, kowe ngipat-ngipatke kowe kok. Sisane mau ora. Mbok medhun, mah. Kowe nak mabur. Mbok ganti, Gong. Kowe tadus terus kali ning kali karo aku sesasi kepungkur kok sprene isih kuning. Ana diganti. Jiji ora. Medhun. Dung jelek. Lho ora nggo gleleng to. Men jajal kok gleleng.
Tandingi. Kurang sapa iki? Ndoro Antarja. Siap. Ajare terus. Iya. Wah, iki tak ngaso genti aku. Kaya es tehku ora dombe lho. Ora. Kowe iso lancang es tehku barang dombe. Ayo, amo Suramanata, Jayamanata imbang yen padha-padha. Iblis lanat pamer arep ditemoni kok malah ambles bumi. Mapokmu kapan? Apa sing ambles bumi ki mengko tok apa? Aku saiki glelek. Hah? Aja kok ambles bumi. Mabur. Aku iso. Kowe lha edan. Ora edan iki tenan. Mentas meguru anyar. Wis lulus. Iya pancen kowe meguru anyar. Heeh, arep apa? Kowe milani Baladewa. Dasar Pranata, golek Petruk. Hah? Golek Petruk. Petruk ora ana, Petruk mulih. Kowe aja ndelekke Petruk. Kowe ndelekke Petruk lak katutke dosane Bagong. Wah, lah kowe kok dadi omonganmu atos kaya ngono to, Jo. Jo sapa? Jenengmu Antarja kok kon ngundang sapa? Kon ngundang Antar. Hah? Tundang Jo nesu. Petruk wani karo Siwa Mandura. Kowe ya wani karo wong Mandura. Manut tak bondo tak amlak krincung sing tak rangket leboke Pakunjaran. Wah, kok le mayir. Rangket leboke Pakunjaran. Ora ngerti kadegdayane Bagong kowe. Ora ngerti kapinterane Bagong apa piye? Sawangan, Jo. Sawangan. Deloken. Oh iya. Kuwi la edan. Ora edan iki nyata. Hah? Kon jedul. Mabur apa? Oke. Oh, piye? Kon nimbles apa piye? Rampung dereng aku kowe. Ya nek iso medun. Ayo iso munggah kok ora iso medun. Padake ora. Lho, aku nek medun alon-alon kok. Lho, gleleng to padake. Ayo arep ngejak apa? Nyembur tak kembali nyembur. Ambles bumi tak kembali ambles bumi. Mabur tak kembali mabur. Ora bakal aku mundur sejangkah. Hah? Ora usah mecicil kowe. Sawan legane kali hup. Kowe wis mandi ya? Oke, mbok menapa lemahe lak biatos.